Please welcome Satria Kamarogan. Selamat menyaksikan.
Go!
Ridu mawon mengawur-awur-awuran tenggaran dengan dure Goma guru gongso Suara datang lera butulo Mora bantri kegetu ranggo Duranggo estir kata ingkang gojo layu
Awas ayo ayo
Luar biasa sekali penampilan dari teman-teman Satria Kamarugan, Pak Jo. Iya Mas Jo. Iya. Sak Jose, sak Jose, sak dipol-pol ke Mas Jo niki. Nggih, wancine babak surup ki Mas Jo. Babak surup. Iya Mas Jo. Derek nyuwun idipalilah pangestunipun sih. Nyuwun idipun dhateng para pepunden. Dalem sak kanca ngenipun dalem kegladen wonten mriki estu kirang trapsila kirang sobo sita nyuwun agunging pangapunten menika Mas nggih. Ya Pak Jo. Nggih. Iki simbah-simbahe wis teko kene. Nggih. Ana ing sing manggon, ana ing jero barongan, ana ing jero jaran, pecut lan sak piturutipun. Nggih. Menika bareng-bareng ngramekaken acara hitanipun Adik Dimas Niko Saputra. Leres. Menika sampun dipun paringi maneka warna raban, Nggih. kawujud kembang setaman, Nggih. jenang megono, ndok Jawa sak pituripun Lan dupa. kanggo lah iki bareng-bareng Nggih. keramekake acara wonten siang menika. Luar biasa gayeng sekali. Sesuai perkiraan Pak Jo, Iya Mas Jo. saya sore saya adem, penontonnya semakin nyaman, penarinya semakin nikmat dalam berjoget. Leres. Iya. Iki nggo bar iki ana babak dadi Bapak dadi. kabeh barongane metu Pak Jo. Iya. Iya. Jadi don't go anywhere, jangan kemana-mana. Oke, dikasih jalan, Mas Alvin dikasih jalan. Awas, awas. Iya, iki satu persatu mulai tumbang. Sing orjen rasane kepen tumbang ya Pak Jo. Arak medun ya Mas ya. Jo medun yo. Saking ngantuke. Oh sakong ngantuke Ya janda. Allah. Arak jongki barongan rombak Ora. Sania. Aku kok nek joki barongan Rosania bahaya Pak Jo. Bahaya. Soalnya wong loro dikemuliwi lho. Heeh. Wong loro dikemuli kok ora ngerti ning jero iki napa. Iya Mas yo. Eh? Bubuk. Oh, Malah bobok. bubuk wong barong kok bubuk engko. Jare ngantuk. Kelidur iki Mas yo berarti iki. Awane Sania meh bubuk wae kuwi. Ngene. Ajak bubuk Mas yo. Iya. Mambengi ngono takon turun nggon aku bocah-bocah ra gelem. Kamu pengen sak susul jam loro. Jam loro. Alah. Ora peka Mas yo iki Mbak Sania. Wis didodak-dodok terus sampean. Ora luwe ngono. Heeh. Tangane kuwi lho mambu arem-arem. Ngece. Soale mau dhewe mangkat rene kan diparingi snack. Heeh. Lah niku sing masak Yo iki. cateringe jeng Sania. Cateringe artis Indonesia iki. Jadi selain dia sinden dia juga menerima catering. Menerima catering segala acara apapun ya Mas. Iya, ya. komplit pokoknya. Godok kan mubeng-mubeng astane iki. Iya. Wong wedok ngene iki jan ulet gembing ngene iki kudu dirawat, Dirawat. Oh. Ya diopeni di. rabeni. Ayo kuwi Mas. Ya. Mas yo. Iki janjane do nyalai kabeh. Aku janjane Riko karo sing ngebas. Sing kebas Bang Iya. Rudi we. Sing ngebas soalnya wis ngincer banget aku nek tak disiki ndak ngamuk engko. Heeh. Sing ngebas wis teles nantian. Ya, apane kuwi? Sandale to. Awake keringetan lho Mas. Iya. Iya. Wis iki ngalor ngidul ra karu-karuan. Luar biasa sekali Pak Jo penonton pada siang hari ini. Sangat istimewa. Semakin sore semakin meriah. Iya. Sebentar lagi kita akan melihat solah-solah para barongan. Ada Cindy, ada Santer, Iya. dan juga teman-teman tentu saja bersama Bopo Tayang, Bopotayan. Boponya Indonesia. Mas Wahyu lanjut Mas Wahyu. Yo. Ayo, ada Bopo Tayang yang hijau menyala. Ayo. Awas, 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 awas. Nah.
ada barong Cindy. Ah, sopo kowe ora ngerti ya lo sopo. Oh, Riko. Ayo wae. Bono lah. Oh, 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 ah. Ada barong santer barongnya Indonesia.